Boten ingkang awalipun menawi panjenengan kudune akan nyaosaken puji langsung. Wonten kersanipun Gusti kawula. Jalaran ari kalendhan kita sedaya tansah nampi ing angkah gagas lan kawarasan saengga wonten ing pasamuan Wikramayuda tansah puji kalis ing sapura. Dumateng panjenengan paman Kensuk. Iya kula. Kakang Nambi. Nggih kula. Kakang Romblang. Nggih kula Raden. Lan siramu Adaraja. Dawuh katimbalan kula Sang Ramawijaya. Ing wekdal menika kula mboten badhe ngrembak pakaryanipun sumaksu. Namun kula badhe nderek pinter. Ari kalenggan menika kabare ing kula tampi menawi paman banyak wiji kapojot kalengganipun minangka juru demung Amonco Negari wonten ing Singosari. Menapa menika kapolren paman Kensuk? Raden Mas Wijaya estunipun wonten raos tandha pitaken salebetipun menawi. Napa to jalanipun banyak ide kapocot palengganipun pinangka juru demung Amonco Negari. Dene perkawis kula dereng mangertos. Nah, Nuwun sewu Raden Wijaya. Perkawis banyak widi kapocot palengganipun. Kula mboten mangertos. Kakang Nambi mboten mangertos. Saestu. Ramawijaya. Perkawis kacaputipun Rama kula banyak widi. Babar pisan kula menika mboten mangertos. Jalaran kula menika dereng nate kepanggih kalih Rama banyak widi. Menawi paman Kensuk Kakang Nambi lan Kakang Romblang dereng para kapura dereng mangertos. Menawi bab perkawis menika mbok menawa sliramu Adaraja. Sang Ramawijaya miturut prajurit Alexandri menawi to paman banyak widi menika pancen leres kacopot juru demung Amonco Negari. Nanging perkawis menika dereng cetha tur gamblang. Awit menapa? Serat saking ngarsanipun Sinuwun Prabu Sri Kertanegara menika dereng mandhap. Menawi to sampun mandhap menika tartampu sampun gamblang perkawisipun. Sliramu Adaraja luwih pono perkara iki. Mbok menawa kabar kuwi kaya wara. Jalaran sing tak penggalih mung siji. Apa to dosa lan kaluputane paman banyak wiji? Umpama tenan-tenan kapocot panungguane pinangka juru demung Amonco Negari ing Singosari. Jalaran umpama to kelakon kapocot panungguane. Terus kepiye? Paprentan kang lumaku nang Singosari. Yen Rama Prabu Sri Kertanegara ora ana panjenengane paman banyak wiji. Pancen menika leres Sang Ramawijaya. Awit paman banyak widi salah satunggalipun saka guru wonten ing negari Singasari. Kula lan panjenengan ketasih betahaken gula wentahipun paman banyak widi. Menawi cetha kapocot palungguhanipun nilaraken wonten ing negari Singasari. Kados pundi sapunggingipun Singasari Sang Rama. Kejawi saking menika kok kaningaya menawi banyak ide kapocot palengganipun mongko Kanjeng Dipati banyak ide niku ageng lelabetenipun wonten ing negari Singosari Ngantepaken dhateng pangandikanipun paman Kensuk.
pun kabo kula nuwun anggenipun ngawontenaken pasamuan agung menika. Ning sareng kula lumebet sedaya sami jingak kados tiyang dereng nate tepat lan kula niku malah gedhe takon sing direbuk niki mau jane napa papan banyak kapan panjenengan sedaya kadang-kadang ing Singosari sami makam wonten pasamuan iki kiraman ingkang direbuk menika mboten sanes namung panjenengan papan banyak kancan menika leres paman ciptanipun sedaya para kadang lan kadhiang menika nampi pawartos menawi paman banyak widhe kapocot palungguhanipun menika leres menapa mboten lajeng perkawasipun menapa menika leres Rama anakku menawi kabar menika sampun ngomblowara menawi panjenengan menika kacopot dados pat moco negari wonten ing Singosari menika leres napa mboten menapa leres napa menika namung dasar wayawara kula tutukono kabar puniki panjenengan leres pancen kula pun kocok palunganipun minangka juru dhewe saestu menika perkawisipun sepisan kula nyebat asmanipun sederek kula laganan merga yen untuk puncarane Singosari ora mung kena diitung driji loro telu ning akeh mlebu kakang ning yo gene kok ora mapan ing negara Singosari ki wis kendal-kendal malah mapan ing apa dadi saya bawadane Sinu Prabu kenjane. Mbok iya, wong kae biyen kuwi le nguncalake negara Singosari totoane. Sisik kurang bejane nyawa. Lah ngono kan. Kaping pindho. Ana tekane tamu wonten rawuhipun tamu saking negari Mongo. Mongolia. Panglima Wenci utusanipun kaisar saking negari Serbu Wosing Kondo seratanipun bilih Singosari kedah kebah perintah ing iku nek kula ngarani nggih boten bener ning boten bener malih nalika semanten ingkang sinuwun Prabu Sri Kertane paring pamangsulan boten kanthi agitan pananging utusan saking Mongon pun perung kupene sing langsung kepapan. Lah kula kawula wajib atur pemut ning malah kula disalahke dianggep gedhe Kyai Yusuf milik Kyai Nyopan. Niku cara tembung menteri kula diveto dicopot palengane juru demung Amotowati disipirake ana ing sumenep pengadilan Arya Wira. Menawi waras dateng pangapunten. Panjenengan dateng kawetah negari ing Singosari.
boten badhe kelampahan panjenengan kapocot pinapa jeneng amonco negari. Pancen menika leres paman. Ing wedal sak menika dawuhipun Kanjeng Rama Sri Kertanegara menika sampun cetha ning bukti lan kasunyatanipun serat menika dereng mandhap ngarsanipun Paman Arya. Pemanggihi panjenengan leres nanging kula sanget nayogyani lekasipun ingkang Sinur Prabu Sri Kertanegara. Wonten sowan. Sinten menika? Sinten? Kene kamu ora mandang sore. Sagung Sentono kadang-kadang ing Singosari sing lagi wae pasamuan Wikaramayuda. Longko lamun jeneng sira wani suwan yen Torano kawigati. Apa wigati? Kelinci, kula dipun utus Sang Prabu Kertanegara supados ngaturaken awala kunjuk wonten ngersa dalem Sang Patih amang banyak itu. Namun dimen sekolah gamblang kadang-kadang lan ora tumpang subene nopo. Sub. Nawala enggal diwaca. Yes, Pak. Ingsun Sri Kertanegara Maha Prabu Singosari yo waraake eko hangeling marang atur ira rakyat temung banyak widi kang kurang gumathok lakune paprentah duwi hangrimba negara tetep ayem lan tentrem tri hamutusak banyak wide ingsun pecat paungguane sak banjure wenang lungguh adipati ing Sumenep lan musa sak kiwa tengene kanthi tambah asma Adipati Arya Wiraraja Candraasta Ari Catur Eko Dwi Triwarsa Sogasta Candra Catur Baskara tapa asma Sri Kertanegara. Serat sampun mandhap kalenggan menika paman banyak iki kapocet palenggan menika juru tembung amonco negari. Namung kula nyuwun dhumateng panjenengan, Pak. Negari Singosari tasih betapet dhumateng panjenengan. Ampun kawraken teng negari Singasari. Menapa panjenengan mboten melas dhumateng kadang lan kadyan ing negari Singosari. Menika leres kok. Jalaran menapa? Agung sanget labuh labet panjenengan wonten ing Singosari. Napa malih kula menika saged urip mukti wonten ing Singosari lan boten saged pepisahan kalih Rama Wijaya. Kejawi saking menika sedaya para kadang kadyan taksih betaken arkian banyak.
murid Antareksa yen luput putu napa pitara niku nggih ratu sing ageng wicaksana. Palu banyak iki. Tunggu kalenggan menika pecerang kapucut pinungko juru temah ampun sudah. Kasiblataken wonten ing sumenep kanthi gelar Arya Wiraraja. Kekesuwening baktos jalaran ing makinipun kula lan panjenengan badhe pepisahan. Kadang-kadang wis manten ugi papan banyak iki. Iki sekolah. Yen beran mungkin mung aku titip kula welik. Sampun ngantos ing Singosari mangke wonten mungsuh sadurunge negara. Amarga, amarga. Sang Ramajaya, Argaraja. kula kinten pasamuan Wikramayuda menika sampun ing wedal sak menika kula kapang keluarga kula wonten ing gelang-gelang kediri. Menawi to kados mekaten kula badhe nilaraken ing pasamuan Wikramayuda kula badhe sowan ngasanipun Paman Prabu Jaya. Argaraja. Lumaku sikil bukan sing sampun. Kono. Pasaman Wikramayuda tak barang. ampil-ampil ana ing Kabupaten Blanggelang ya Kediri. Mula kepenakno anggonira lungguh ya diajeng. Pangestaken dawuh Kang Mas. Wangsul dhateng dika Kakang Patih Kumendaran. Paring pangandika. Sedaya kala kula nilakaken gonging panuwun dening panjenengan wedal sak menika minangka pawangan ingkang kula pitados ngenani ruwet rentenging negari ing Blanggelang nggih Kediri. Mila kula lenggah ingkang sepeja. Boten kirang ing pamengko nggih kula lenggah. Putraning Sun Jaran Goyang Paring pangandika kula Kanjeng. kadiparan pawarta ninggir Jaran Goyang. Pikantuk berkah so pangestunipun Kanjeng winantu karaharjan sowan kula. Nanging boten kasupen kula ngaturaken sembah kinarya bekti kula mugi. Dak tampa puja pangestuning pun Rama enggal tampanana ya. Sanget anggen kula mugi miwah ana daging kayonan kula. Penakno anggonira lungguh. Namung ngestokaken dawuh. Kakang Patih Kebumundaran iki kula. Kula nampi kanugrah wonten ing Blanggelang Kediri saking resa dalem Rama Jaya Wisnuwardana. Panji Semereng nggih Rama Ranggawuni. Menika mboten kula anggep kanugrahan. Nanging sedaya kala pinangka jejiban ingkang awarat menggahing kula. Jalaran dados pengayoman menika mboten gampil. Kedah saged ngayomi dhateng kawulanipun. Nanging kula kinten lan saged nulak pepanipun Sang Prabu Swarga. Wonten kanugrahan kula aturi
kawula wonten ing gelang-gelang kadi dados penayung senajan to biasa keluarga wonten ing Praja Singasari kadang kene mulai kapitan dan Sang Prabu Sri Kertanegara dan pejodohaken Swale Ayu tru bali ugi ngengkat ingkang putra dipundhut putra mantu desa dalem ingkang suwun menika Ratu Gobinatara luwih wicaksana manunggaling keluarga ing Ngawiji kena pembelajaran rejane mana Kakang Patih Kebo Mendari yektosipun niki perkawis kapribaden kula dereng titiwancinipun menawi kula mbuka lelampan ingkang sampun kawuri mangkenipun menawi sampun titiwancinipun panjenengan badhe mangertosi piyambak menapa lelampan ingkang kula simpen Ajeng kejawi suwan kula wonten kawidadoan mriki kagem rikala suwan kula pinanggih kalian abdi dalem Kakang banyak wiji ingkang nama Wiranto. Badhe ngaturaken nawuh pojok Nusantara. Kula tampi piyambak pangsul wonten Sumenep. Monggo. wonten tapak asmanipun Kakang Banyak Widi Srenggala lan Badak sampun boten wonten ing Praja Singasari Singasari wedal sakmenika kaya dene macan ompong kang ora nduweni siung apa kabeh Kakang Patih Kebo Mendari menapa menika werdinipun Srenggala Badak niraraken oleh Praja Singasari wonten ing sabandar Pamalang nambi ken sora Ronggolawe negari wonten ing Singasari Komplang ingkang wonten macan ingkang ngopong boten galih kegiatan menapa-menapa menawi ngaten Singasari ringkeh wedal samenika Singasari boten nggih Rama. Ing wedal sakmenika Singasari boten badhe rikih. Najan prajurit Ronggala gelar sampun kayet wonten ing Pamalayu. Singasari tasih wonten Ardaraja lan kadang kagat ing Singasari. Ardaraja Dawuh katimbalan kula. sira kuwi putraning Son Putranipun Kanjeng Rama. ya kene sakwise Rama ngandhake Praja Singasari kuwi ringkeh ing semu sliramu ora lila mongko Ardaraja jeneng kowe putraning Rama tak leliteng tak gedhekke tak pinterke karepe Rama yen wis pinter aja nganti minteri kelawan wong tuwa Kanjeng Rama. Namung kula ngeman menawi kedadosan perang antasipun gelang-gelang lan Kediri Singasari menika tasih kalebet keluarga. Menawi wonten salah satunggalipun korban menika keluarga. Kula menika putra mantunipun Kanjeng Rama Sri Kertanegara. Kula putra panjenengan. Menawi to dados ceprak kados pundi lho. Oh ngono. Seki ana pilihan antara siji lan loro. Wong tuwa karo mara tuwa abot endi
Singosari lan Kediri dudu sapa-sapa sing ngadeg Senowati nanging Rama pribadi. Sakit pun kalau alis, kedal dipun gecak perang limau. Nyun sewu Kang Mas. Waturi sare. Dipun candhet kemawon peperangan mipun. Panjenengan kedah ngemuti Kang Mas. Kang Mas Kertanegara menika sampun paring dumateng panjenengan Putri Trimanci kula. Sampun pun paringi negara gelang-gelang. Malah kelakon bebesanan Kang Mas. Napa nggih pantes mawi antaranipun jenengan kan Kang Mas Kertanegara menika badhe wonten perang Kang Mas. Singosari lan gelang-gelang menika perang. Kirang prayogi Kang Mas. Tundan turutan ing mangkenipun Kang Mas. Menika leres Kanjeng Rama. Menawi saking pamanggih kula sampun tos dipun lajengaken mawon. Sinaosa kados pundi kemawon wonten ing Singosari menika dikalebet keluarga. Panjenengan menika bebesanan kalian tiang-tiang saking Singosari. Menawi campur perang, korbane menika mboten namung ngomongaken dhateng wilanganipun para prajurit. Nanging dikawula wonten ing Kediri to. Raden Jalan Doyan. Kakulan priksa. Ingin Rama nampi kandha gelang Kediri. Ugi nampi ingkang Ibu Trubal. Menika kaya nutup-nutupi culikane Sang Prabu Sri Kertanegara. Ratu Hidung Binatara ning piyambakipun boten ngupya marang kawula. Wonten tetembungan Gajah Widak Rapi. Woh basa menika marang sapa kawula ngunjuk warganen dipun adili ning piyambakipun boten saged dipun kendali. Nanging punten dalam sewu Paman Kedumundar. Panjenengan kedah ngingeti menawi kalampah campuh perang korbanipun menika badhe kathah. Nami perang menika kejem, perang menika wengis. Perang kaserato ngangge Mas mangsi pindanipun uripun tetep kejem lan wengis. Sing kalah bakal dadi rempah, sing menang bakal dadi pindah. Kula mboten sarujuk Kanjeng Rama. Mas Kang Mas. Tetep wengis lan kejem perang menika. Lho sewu. Perang sampun dumados. Sinten kemawon ing sabela sedulur nggih badhe keluargaken nyuaraken sedulur. Ing tundhalipun ing mangke menawi sampun unggul dhuwur badhe kelingan kan sedulur. Cekap. Nyun sewu. Nek sampean kuwi ora ngerti sejarahe. Apa sebabe? Kok nganti aku arep perangi wong-wong ing Singosari? Biar jaran goyang. Injih dawuh kula Kanjeng. Leluhurmu dandang gendhes. Ya Kertajaya. Kuwi sedane dikrenak kenarok. Mong Sri Kertanegara kae turun kenarok. Perkara iki tetep ora ana rampunge. Yen to aku durung cak perang ing Singosari nyedani Sri Kertanegara. Paling jauh. Ojo dikangelan. Siagakno para prajurit ing gelang-gelang Kediri tak labrake Singosari. Sampun boten kirang-kirang anjen kula paring dipun dhateng Kanjeng. Nanging ewos manten Kanjeng Rama boten Gusti Allah. Menawi sedaya menawa sampun dados putripun Kanjeng. Kula namung sumarang lan semoga dawuh Kanjeng. Sinaosa kados pundi kemawon kula menika saged